Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, ketemu mana mbak aku ya? Ladi Lelono Channel ya. Saiki Riko KB tajak belakangan mana ya? Gak lali, gak woi ku gerobak. Nah, cinta kei majang perabot rumah tangga dulu. Saiki ndelek sangune urip ya. Dodolan, mugo-mugo oleh rezeki laris manis, rezekine barokah. Kanca-kanca yang ngono dulur. Sregep nyambut gawe, dodol opo ae ya. Sing ramah barek pembeli. Ya, ojo mbujuki pembeli ya. Wong tuku aja dibujuki dulur. Sekali kowe mbujuki wong tuku, wonge gak bakal tuku maneh, ngono lho, Dur. Saiki awak dhewe ana nduk desa tembul lor, Dur. Abrakan ya tak tinggal ngeladeni wong tuku dhisik ya sabar dulu kone mbak Ini gak oleh. Ini sih.
Soalnya kita nggak sabar, jelas. Setelah tua ngedet dong, lho. Ya, moga-moga kabeh tetep dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wis meneh jelur ya, taigati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu loh. Sampun.